kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep amer Brana Picis boyong karo Semar, anake Ragil sing ora trima. Lho, ning ngono kowe wani karo Begawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa karo mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lek aku crita, atuna aku. Apik kowe gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Aku mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Keroyokan. Keroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katitean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu njaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa dedet gong tantil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Oh, iya mbok yo sing apik ngono. Iki ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti ta. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, tutut. Oh, lakon macan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira delok polahe Bagong iso guyu dhewe dunekke demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye?